Kijing mireng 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 ulan arep nyanding reklak tahu panjenengan sadaya sehat selalu amin ya Mas kijing mireng kau uget-uget kena stunting. Ora kowe ra iso dhuwur kurang enggak Yo kijing miring. Yo. miring agem warga masyarakat wonten Sragen. Menika Ya. kathah nggih Biung. Oh nggih. Warga masyarakat Sragen. Nggih Sragen suaranya. Ya, terima kasih. Klaten mana suaranya Banyumas mana Jawa Timur mana ada semua ya ya ampun Itulah Indonesia Ya. berkumpul jadi satu loh. Nggih. Nggih. Yuk ya. Belambangan. Kijing miring. Saka tengen se. Ayo Mas, kijing miring Mas, kijing miring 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 ulan arep nyanding reklakngen Mas, kijing miring Matur nuwun ayo Mas, kijing miring ana rumput keciblaan es tanah laut tambah sukses ayo Mas, kijing miring ayo Mas, kijing miring mbak nuwun mbak sabar tahu panjenengan sadaya sehat selalu amin ayo Mas kijing miring ayo Mas kijing miring terima kasih kalau ora ngampirke ayo Mbak Ime Mbah nuwun Mas Bapak ayo Mas kijing miring terima kasih Bunda Naburon dosa anak Mas ayo Mas Wayahe parian. Wayahe parian saking sinten dulu Mbak Yu? Ya Pak Saking Kepala sinten? Dinas. Pak Kepala Dinas. Pendidikan dan Kebudayaan sudah naik apa belum tadi? Sampun. Sudah. Sudah, nggih. Ya wis rata wis saweranmu entuk pira duan. Sing pandai parikan Pak Bupati. Pak Bupati. Alah ya Allah. Alah, alah. Pak Bupati. Kamul meneng to sik to. Aku ning Iya, kene iya. iki tak bekerja. Pak Bupati anu sak wetan kabupatenmu. Kulon Progo, tanggoku dhewe kok. Mbok aja ngono kuwi to. Yo parikan rumiyin. Nanane none. Nana. Intan bali ngulon. Suka teki suka teki neneng ngono apa Pak suka teki warupane kuning. Nggih. pripun Kau uget-uget kena stunting. Mula kowe ra iso dhuwur kurang gizi Ora masalah yo. nek warga plehari warga tra mungkin wis sehat kok Pak Nek Kawan. masalahku stunting ya to. Heeh. Kamu lak metune sik dhewe. Apa? Panjenengan lak keri to. Aisyah. Mbok menawa iki dienggo talak udan ngono. Udan ora. Aku ning Sragen ndengi awit sore mbethukut ning panggung ya to. Heeh. Napa? Udan terus banggaan ngene. Matur nuwun lho Pak Bupati. Suka teki kok iso uget-uget. Sawer. Ah, ngono nesu. Wah, ngono lho, Pak kuwi gak ra sida nesu. Bapak kok dijawab
Sembrono. Iki kok. Sembah nuwun Bapak berkah. Untung Pak Bupati kok Nuwun lembah Pak manah. Bupati Dadi nggih. piyaine luwes ora nesu nek tak sentak mbok kaya ngapa ya ta. Iki kok ya aja Sembrono. ngono kuwi dosa. Ya ora dosa. Lho nek jedungake sing apik. Iki mau kan Pak Bupati. Enek meneh. Nggih. Mbah Sabar. Wah aku bareng. Duwe Mbak Yu atek kaya bebek ngono. Kok wong wedok kok ngeteke ya aku harga diri. Mari lho. ya. Semarang Kidul pabrik pokok raga yang duit tembale. Yo. Waduh ya. Ijeng mireng. Duwite kan balik. Jang dileke. Salilo. Oh sik, Pak Pardi piye Pak Pardi? Nah, sapa sing tugas sing rayu Pak Pardi? Oh, Pak Ni ora nek Pak Pardi. Pak Pardi Ayo. lho. Pak Ni ora lho nek Pak Pardi. Dalang pertama tadi lho. Ayo Mbak Men, tugasmu Mbak Men. Piyaine Damen nyerak Pak Pardi engko ngirah pates ben diyasinke. ben sehat. Ben sehat, awet panjang yuswa ora ngono. Oh. Go. Kembang mlati cacahe 5 yen Pak Pardi piyayine lomo. Ayo Mas, ijeng mireng. Ayo Mas, ijeng mireng. Salilo. Tetapi sayang, ya Men. Pripun? Lek Men, Pripun? Pak Pardi kan nganggo jarik, nganggo beskap. Nggih. Kuwi ra jarik iki ra ning kantongane. Oh mboten kantongane to, Pak? Walah. Napa kula ampili riyen, Pak? Mungkin. Mbak Imen ngene Mbak Engko Imen. ditransfer, engko ditransfer. Anu Pak Jinan mboten nganten kantongnya mboten apa kula paringi anu suara nomor rekening. Nomor rekening. Ah. Rekening koran. listrik. Lho, aku ngomong mau parikan ki ana watone, ana dasare. Oh dasare apa? Pak Pardi piyayine lomo. Kowe ngerti ro? Calon penghuni surga. Baik iki. Siji, satu calon penghuni surga itu Rungokke, satu. rungokke. Dia Calonnya murah, rungokke iki. murah senyum. Murah senyum. Smiling face dalam kondisi diam dia tersenyum. Iya. Yang kedua, hatinya tidak ada iri dengki. Resik. Ngono wis Ah. ngono calon areng mlebu Yang ketiga, sayang dengan pasangan yang sah. Loh. Yang sah lho Pak Bol mboten sing tumbas. Iya, iya. Dene sing tumbas barang. Ngono kok terus ngomongin ning aku iki lho. Lah sapa nyontoke Bapak Yogo hampir Oh, iya, soasmane. iya, iya. Heeh. Yang kelima, orangnya dermawan. Loh, ciri-ciri penghuni surga itu smiling face, Heeh. hatinya bersih, setia dengan pasangan yang sah, dan piyane lomo utawi dermawan. Dan itu masuk Nek semua di aku kok urung percaya ta nek Pak Pardi ki lomo. Lur dieksekusi lho ngono apa ki jenenge lho ngono apa diimplementasine durung. Ning nek rada suwe kok biasanya oke. Oke wong Pak Pardi ki ngastone lak air minum amanah lho, digrujuk Pripun, ora. Mbah? Oh, digawak. Mbah, dan gawake niki apa njuk bagian lho, Mbah. Oh, Mbah Sabar ki sing ngejob e. Mbah Sabar iki. Pripun? Lah kalau Pak Wali Kota sampun maringi, Pak Wakil sampun, Pak Bupati sampun. Saking dinas aja. pendidikan sampun. Aja ngene iki to. Pekewuh aku tok ning ngene iki. Lah terus Lah iya Pak, padha Mbah Sabar ki nek ngene iki carane ampun ngisin-ngisini to, Mbah. Lah nggih, Pak Pardi niku mboten enten kantonge. Nek ngaten iki ra kelas apa kewuh? Gumedi. wis. Abot lho. Yo. Abot lho, akeh kuwi. gembili. Apa tadi? Oh, ya panganan, oh telom. Telo. Pangan Men. Harus mengandung serat. Abot iki, Pri? Nah, niki duit wedok mboten parang dicek. Yo. Yo, iki digabung sisan mengko iki. Mbah Ayo. Sabar tasih gudi sini apa, Mbah? SIM-nya Mbak Galena Putri Ayu ya. Nggih. Masih ada apa enggak? Nanti tak aturkan panitia kalau enggak diambil. Nggih. Oke, yo, bacot ke kijing miringnya. Yo. Neneneno. Rujak babalake uyae nek tak tinggal piye